Kapiyarsa swaranipun lerombake Rampok horo Rampok horo Ambil bertarik cik ala lewo iki wis triwacine bapak bareng nyambut gawe ing dusun Kunir Kidul ya ayo bakal koyo ayo, bocah, bodoh minggir. Oh, hehehe. Dah, dah. Oh, awas. Ayo. Asik jalan, ayo. Yo. Ayo. Yo. Ayo, yang ngono ga? Ayo, mana? Dijajal koyo alon-alon. Ayo. Mana? Iya. Alon-alon ger. Aduh. Iya. Ayo.
Ayo. Ayo. Yo. Ayo, garis itu, ayo. Up, hey, oh. Oh, hey, ayo. Ayo, awas, oh, hey. Ayo, ono. Bisa calpo. Mana? Ayo. Ada. Kecantol ibu. Iya. Iya. Ayo. Lupa nih. Iki wis ciri wajine oleh nyambut gawe alon-alon. Ayo kok. Awas, kasih jalan, ayo, awas, iya, ayo, iya. Iya, tari rapak barong setia kawan, Papa Cacahe, sampun sowan, teng dalemipun Bopo Ega Rianto, Ibu Ega Rianto utawi Ibu Yuli sekeluarga. Tari rampak barong ing siang menika sesarengan ASS Audio Sound System saking Dusun Tempeh Lor kagunganipun Mas Agung. Tari rampak barong ayo kemantene dijajarno ning ngarepe rampak barong setia kawan. Kalian disukani gending-gending, pambukane gending, paling senak, paling penak, paling sae disukani gending napa Mas Arif? Nagih janji, janjine ora ditepati, dados. Ya, nah ngono, ayo, rampake disangoni.
goyang alon-alon get. Nagih janji nggih pambukane gending teng wontene rampak barong setia kawan nggih. Nggih menika pamungkasing gending utawi pagelaran ingkang angka terakhir nggih amargi mantun niki tasik budal iring-iring nggih. Mangke dalu kita saged pepanggihan malih kalian keluarga besar setia kawan ingkang lebih meriah nggih amargi waktune pun cukup. Ayo rampake ditata maneh ndang budal iring-iring yo yo ayo ayo ye Ciro Luparko Ciro Luparko Audrey. Maturun terima kasih. Ayo jarane nang dilebokno. Oke.